sing paling tak tresnani katon ati iki aku ra napati janji aku lunga tanpa kondo merga kedanan wong liya janji ra bakal ngelarani hatiku segampang iki caramu mupus rasa tresnoku aku ra bakal lali tekan kapan ra bakal tak ngapurani.
Minggu esuk atus mrepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana. Ya, berkata Linda. Ya, Jen. Yen pacar rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus propot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmana aku rumangsa rung iso nyenengke tuntut urip enak pura kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit
Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua iki jelokane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene man nasib dhewe kamu sapa iki menae terus piye rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Ceto, sabar. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean. Ora esek-esek. Ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga
karo kowe. Kurang sayang piye, kurang kemati kepiye, kowe teko nggawa tresno, kowe lunga aku sing lara. Berkah talenta Silvi Kumalasan. iya Jan, ketemu ning kene Jan, maafin aku. Isih kerep sok kelingan pas pertama dewe kenalan, kowe curhat warna-warna, saiki mung kari cerita. Kurang bakoh piye, tok larani tetep ning kene, tok sia-siake aku tetep ro kowe. Kurang sayang piye, kurang kemati kepiye, kowe teko nggawa tresno, kowe lunga aku sing lara. Tiwas wis tenanan, jebul pelampiasan. Tiwas wis
Berkah talenta. Berkah talenta. Ayangku. Kangen lagu. Umumnya.
Apa kabar wong sing tahu tak sayang? Apa kabar wong sing tahu tak gawe? Nyaman susah senang janjine bebarengan. Ning akhire kowe lunga ninggal kenangan. Dikira bakal serapuh kuwi. Masalah percintaan tak pikir keri. Masa lalu ora perlu tak baleni. Toko tenang KPU wis tak gawe lali.
Berkah talenta anak lanang kudu iso nyangga abote donya kabeh ora ngandalke wong tuwa tabungan ora sepiro sanggu mung restu lan donga ngadepi pacoban sing teko say
berkah talenta Silvi Gumasari. sedih iki Salam Seno, salam Silvi. kok koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora
talenta. Saiki isih ono tresno sing tak jaga, nanging kabeh rasane wis beda. Sakwise kowe teko
Watu hang tiarani pasir, watu kembyang keli ono ring pinggir. Buru ketemu awal langsung naksir, kelipyakan kaya kelangan pikir. Kelopo kuwi arane keluku, isi jari di porot tepi pitu. Saben dina isun sing bisa turu, demen riko ngomong sing ke waktu. Sapa sacorong dipangan codot.